Wah, cocok iki. Wah, aku awet mau blas ra ketemu bakul buto. Iya ana iki jono. Omahe sapa iki? Mas. Lonwon, tumbas. Mas. Sono wong. Wong iso mlaku awet mau e. Golek ngendine iki? Mindring napa? Mboten. Mindring. Wah, ana wong e. Sakloki dipun to, Mas Jon. Pripun-pripun kersane? Kan Mas, kula jeng golek topeng. Wah, niki kebetulan enten garah iki. Niki, monggo. Awis-awis mboten iki. Wah, enggak awis kok, Bu. Tenah, terjangkau pokoke. 700. Nggih. 800. 800 pun milas sing budi. Niki rego sakniki pun sore, nek maiso iso anget. Lho, enten napa? Ya beda kok maiso iso anget kok. Saiki rodok nganu wayahe. Pokoke gorengan to, Mas. Ha iya, makane gorengan enak yo. Pripun, pun milas ya khawatir bakul iki. Nutuk iki jangan. Nutuk dhewe boten anane nutuk. Ora iki sing bener piro regane sing iki? Oh niki kalian jenengan, mau ngelih rupanya kau jenengan. Oh, 500 pun. 500? Gih, janganlah tenan. Wah, niki regane pun nget-ngetan iki, regane nget-ngetan saestu. Nek mae. Ora Mas, iki nang postingan 300 kok. Wah, ora mungkin. Ora percaya. Sampeyan di HP ra? Duwe kok. Ono Facebook-e ra kuwi? Ono. Ora ngerti yo. Ning jual beli iki 300 Mas. Ngerti ra? 400 wis pun wis ra apa-apa. Ora, wah, wis do kalau teh kene kok. Jadi aku kurang pengen iki Mas. Terus salian iki ono rak to? Ya anane meng iki ono jane nang gurung-gurung tak cet nang guri. Sampe nggih dhewe pesen iki. Iki gawe dhewe. Nek rambut-rambut iki sing pesen. Sing rai kadal ora Mas? Eh, rai kadal. Rai kadal ono. Kebetulan gurung tak cet, gurung tak gebuk barang. Kok nek tak gebuk tak cet, tak cadel iki kene ge ono. Gelem. Kadal. Heeh. Dadak di topeng Mas kok malah kewan iki. Sampe nek anane ya kowe mosok rai kadal ya ora ono. Ono. Ora ono. Temate Pak Sable ono kok. Kadal, kalkun, pitik kutuk, iwak lele komplit topeng-topeng meri barangnya lho. Ora tenan Mas, komplit. Wis sing sampean ra komplit tenan iki wah. Ora ono anane ya kumin iki den bagus. Anane iki kumin nek joget iki kumin iki. Ora iki kurang komplit Mas. Aku wis tau roh kok sing rupane werna beruang e ono kok. Kuwi nang pasar malam bareng sampean penang pengajian kae. Ora tontonan. Oh bener, tontonan sing dodol sabilan to. Bener iki ono. Heeh, nggo kertas e to ngene. Pas ya guyung. Ora pun monggo ajeng milas mudi. Saya aku sama Mamang ya Mas. Jane aku karep iki. Heeh. Dibentuk kadal iso ora? Iso. Piye? Iso tenan. Sampe tak candal kese aja tak kita bentuk wis ono. Iki kene ora ana tuku to. Ora wae. Wis. Kurang tisen iki kok bombongan arak golek rai kadal duwe arak. Rupamu wis engko kadial. Kadial mesti dong. Dak sik. Sekolah kuwi to bakal topenge to. Wah, pas ye. Pak tuku topeng, muga-muga wonge nang omah. Nuwun, Pak. Monggo. Sipun. Ini gua ajeng ngelak-ngelak topeng. Nggih, monggo. Neng, sik, jenengan gablang mboten? Gablang kok. Tenan. Tenan kok ajeng tumbas topeng kok. Soale wau enten, pecah mriki nggih mboten rada ora gablang. Mosok ora tuku topeng kok sing rupane kadial karo kalkun nggih. Nggih mboten enten nggih. Lah makane kuwi rada kendel to, teko turu dialan ben klak-klak kul-kul-kul. Mau kok pindah. Aja tumbas tenan to iki, nggih. Nggih. Tenan to? Nggih. Ora kok mau tenan to? Mboten. Ya wis. Pun milas sing budi. Kok sangar-sangar nggih, Pak nggih. Kadani yo sangar-sangar kok. Iki niki leng damel ki ambek kabeh. Sik ngeset nggih jenengan. Yo aku kok. Ndi yo milas sing budi. Iku napa to nggih? Wah, iki barongan iki. Iki malah warisan. Warisan saking Mbak Buyut. Oh, Mbak Buyut. Ndi? Ndi sik niku pinten to? Mas, sendi. Ini ku lho. Buat elemnya buang bae, wah jatuh. Niki lho. Semangat ini. Nah, niki... Pinten? Pitong atus. Oh, kok pitong atus toh? Tenang, pitong atus pun. Mau atas yang ngenyang, mau atas yang jahitan. Mau ngenyang nangkini tak tawani mau atas malahan. Ini rambut apa nih? Rambut jaran. Tenang, rambut jalan. Nanti saya beri. Ki, rambutnya tonggone kan ya. Orang-orang ini orang kejaran apa ya rambut sapi. Toko pasnya pinter. Ini pinter kecil. Sampai tenang bisa disini. Oke. Tenang. Ini tenang toh. Oke. Masih lagi? Ini pinter-pinter. Sampai gue dipiro.
300. Lah 300 yo cah kurang kok. Sampeyan pengin dadi pemain gedruk tenan ora? Nggih. Ah, nek dadi pemain gedruk rela berkorban. Mosok main dadi 300 iki 700 wis tenan wis. 300 asal mboten to? 300 nang jalengan ngene. Nggih. Dadak bongkar. Wah, kampret, kampret. 300 tenan ora. Tenan. Muntah itu. Ngene bae. Mbok rene sampeyan sok tapian to. Nggih. Asok go kendhit to. Nah, go kendhit makne sampeyan mesti ana dite. Dijikuk gawe tambah. Ye, pantai ini helm ora, iki soal iki ono sing senyang lho. Ngeten mawon. Kali helme kula. Iki 400. Wah, aku helm wis ndek papat aku. Ngene bae, wis sampean apa tilek ngisor-ngisor kasur. Gajal ono apa ora nggon bapakne sampean? Paling ono teman 700 wis. Tenang iki nek nek ora karo sampean ora iki. Mboten nego napa? Ya wis, kan wis. 700 sangang puluh telu wis kok mah nambah. Oh iya mah nambah ya. Ya sampean ora nego pira? 600. Ora oleh. Yakin ora oleh. 600 selawe. Ora oleh. 670 wis luwih kono. Yo ning sih tak golek-golek sih nganti tambahi. Tak enteni nek memang kuwi niat. Ono. Golek-golek kok mesti ono. Tak enteni. Mangke tak rene malah. Yo, yo. Alah kurang banget. Golek karo nak ngisor-ngisor kasur mesti ono. Apa jane? Lah makane kuwi apik tanteni nek tenan yo. Tanteni. Nggih, nggih. Iki carane minangka gawe kan yo. GDP. Hooh, GDP. Nggih. Dipun. Yo yo yo. Konsultrin. Yo. Wis oleh topone bocah goblok mau iki. Gumuku wae oleh ling golek nang ngisor bantal. Ning sik wae. Ah, muka-muka iki cukup. Oh, bagul di jalan ngarepan. Ah. Eh, leh, mau suwi toh, santai nih. Tapi itu toh kan. Emang kau TV toh? Hari mau tendi? Hari mau terawono. Duitnya kayak mana no? Rawono. Wah, kok rawono piye? Emang kau TV barang ini jual. Ki TV ki paling istirahat kenal toh ki? Normal jaya lo. Pemakaian sehari-hari yuk. Ki paling kenalnya mah ki nodo lo. Film azab kae paling. Nah, motif barang ra ono, Pak. Ayo wis hadir lho iki lho. Hadir apa menah iki? Kualitasnya wis jernih. Ah, pokoke meng kena ge delok film azab ora ono anune antenane ra ono remote barang kok. Iki nggo HP remote iki. Metal kepiye iki? Neng iki kaene tetep nek iki tok isa kurang. Ah, mosok tenan remote ra ono. Isa kurang. Mau mas sing delok apa meneh? Wis karo sampean wis santai ini wis ora apa-apa. Kurir lah. Kuwi padahal wis karo jalangan karo iki barang lho. Iki jalangan iki ditemeng 500-an, paling 200-an saya kurang, mbok ana 300 ora. Iki ra ono remote, tombole ora ono ge. Mungkin njuk diregani piro? Ya iki paling meng 500 kok 550 paling ini kan kok. Duh, 50 paling ora apa-apa. Mangan yo apa yo? Tantai ini sepur. Tantai ini ora apa-apa. Oh, iya mantap. Ah, cikgu ora apa-apa. Aku nek nek HP rada larang, paling pas paling. Ya jalan tak delok HP-ne sik. Ki TV ku meneh ramo remote ora kena setel kok anane bae. Nek urip ora kanggo tak setel iki. Eh, age nyetel SpongeBob. Burak to? Ora bening. Wah, ora percaya aku. Wis teko lek cikgu bae tantai ini wis. Iki lho ngawe-awe selain butone. Wis bolak-balik sih. Ngawe-awe. Ora apa-apa, tantai ini cepet. Ora linting sik kuwi. Ayo wis, wis, wis. Cepet tantai dia. Ah, masuk sih kurang ah. Tetep saya kurang. Tapi model apa iki ya? Ora ono remote. Iki blek antena nanti iki. Wah. Ah, mau dikilok ki dah ngono, kilok ki lah. Ah, wong kan iki sik terakhir. Masalah iki ben apa le, Pak? Kembo entuk ah. Woi. Iye, HP-ne. Yang poliponik toh rasane to iki iso yo YouTube-an barang aku blaret-blaret kene wisan yo kuwi lek dibongan nang ora pengaruh tenane kok mek apa tegene iki lho mek blaret teg opo ngerti aku iki tenan iki yo tenan ora maksud iki saya apik tenan yo iso lah lha aku ora iso gunake mek lecet pemakaian yo ndi bong sih HP ora?
Tenan to, apa to? Kalau HP-ne pas to. Ya sasane iki saya kurang sasane. Neng berhubung gue kok rene bolak-balik memelas. Gawe kowe ra apa-apa wis. Ra apa-apa. Nek ana iki golek remote, tok remote. Remote iki kesing sal gondol tikus. Tidak aku lihat to piye jal. Nah, remote ra ono tombol-tombol inti jal. Piye? Oh, HP iso kok. Mosok kok ngeyel. Wah, goblok ya aku kowe. Kok nek wis ditancep ki to? Heeh. Nyuk HP aplikasi nyuk dipencet. Wah, ra ngerti model kowe iki. Lah channel e. Yo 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 wis yo wis ra apa-apa ra apa-apa lah. Ngitung-ngitung gawe pengelarisan. Deal lah. Yo wis deal. Terno ndelik ya. Yo. Lumayan iki wah. Just tenan kok sae. Nek kowe tuku iki to. Kowe nek ben arak gleleng, kowe tuku kae. Aku yo kudu iki harga spesial wis gawe kowe. Mumpung iki harine hari bagus, gawe kowe yo to. Heeh. Kudune tuku kuwi. Ben sak paket karo iki. Kowe engko nek duwe loro kuwi koyo sultan wis kowe. Ngene gleleng kowe. Mane. Tenan gleleng. Kuwi keistimewaane apa? Nang jerone. Kowe full musik. Iso karo musik-musik, iso karo videonan, iso karo YouTube-an. Dadi ngono. Ngebas ora? Wah, yo polo. Eh. Ajal opo piye? Oke, bali. Eh, sama klindinge barang iki. Iki serasa goreng barang iso otomatis iki. Tenan iki nek digo kowe iso wah, nonton warna-warna nang jero. Ngajal tak ngono. Nang ngene ngapusi. Oh, ora ngajal. Ya iya. Bisa musik-musik barang. Oh. Eh, apa itu? Burung mau apa kowe? Eh. Eh. Burung mau apa kowe? Delok apa kowe? Delok apa kowe? Kok isine wong udah-udah to? Lali aku le masak di gapuro lali kasih teleng lebok sih tak patenan sih bis nah aku ya peto kan kok ono jenggul-jenggul ki apa to wis tapi kuwi iso anu iso karo nonton nang jero gelem ora diganti kudune ah iya aku tak gantine tak gantine ganti iya gedruk-gedruk iya tak gantine kasete engko piye gleleng ora kowe engko iki iki regane pira to iki sak yuto berhubung kowe nang jero iso YouTube-an karo musik-musik sak yuto. Gelem ora? Wis kowe nek duwe loro iki sak pasang wae wis gleleng tenang kowe. Eh, aku kancamu mesti do pengin. Do meri karo kowe. Iya ya. Anjuk kopi ya wong diten tak iki. Mas iki opo ngomong gre? Iki ndi opo? Dewe kabeh pikir-pikir opo? Dewe kabeh sik. Kurang ya. Kurang. Kertas kertas kae kaya buku kae ana tulisane BPKB kendaraan bermotor. Wah, lha sik kae sok digowo ngono kae Pak Ire alungo. Ah, kuwi. Kuwi. Kae nang ndi lemari. Nah, kae jikok rene wae ra apa-apa. Syukur-syukur ana anune, ana duwite cash. Syukur-syukur. Yo, sik. Nah, iki tenan to? Iya, tenan. Garan sini pirang tahun? Oh, iki garansine full. Oh, iso umur hidup iki garansine. Ya wis, wis. BPKB tok to? Oh, oh, syukur-syukur karo duit jajane nek BPKB tok kurang karo golek-golek apa lah hariane. Liyane BPKB. Ya nek ana ya lek ya. Yo. Ana ni. Iki kadek titip kene sih. Yo, yo. Nek ana wong tuku aja dilempar lho. Ya makane lek cepet ku tak salah ana wong tuku biasane ya iki aku sing tuku. Yakin aku sing tuku kali iki. Lek nek kesuwen tak dol. Yo, yo. Sik lek. Yo, ana ni. Pas sih, Pak Ipas ngalas lah. Jigo BPKB ini. Oh iya. Apakah? Kalau itu kok geleman, gitu kayak. Jangan asli ini. Woi! Woi! Cepet woi! Cepet kok. Aduh, sih. Bi, arah mobil bang. Orang-orang. Ini tuh. BPKB ini. Aduh. Nah, iki bener. Kok motor to, Le? Oh iyalah, mobil lah. Bapakmu rada sugih berarti nek goblok bapakmu ya, sugih nek goblok. Wis. Iki motore nang omah to. Ya wis, kuncine sesuk digowo kowe. Yo, nang.
Iya, ora digajal meneh ora, tak ganti kasete. Karo disilah lagu-lagu nek. Nek jane iki sik lagu apa engko tak gampangi. Nek jane kisah kurang ki. Aku ki wis larang lho iki lho. Iki motor tuwa. Tuwa ki yo payu jan ki. Sing payu? Iso. Ya wis. Wis disiake lagu-lagu. Yo gampang, engko tak kai saiki. Sik tak isake sik. Iki carane gampang kok mung teko saka dipencet ndi. Heeh, aplikasi ini dipencet kene iki volume. Iki kok ora delok YouTube ya dipencet kene. Nek arek mateni kuwi teko ngono pas diku teko geleng-geleng ini iki. Oh, betul lu karo moco-moco lek mati dhewe. Iya. Santai bae. Nek nek arek apik meneh iki diisi. Iki wis diisi sik gawe seneng-seneng to. Iki diisi serem-serem. Apik kuwi. Serem-serem kira setan. Heeh. Gue pengen bisa keserupan. Nah, gue ibu disana. Aku nganu, ibu aku wedi. Ah, rasa wedi ya, tetep. Apa gue nenek bisa film nganu gue disi keserupan. Ini disi nganu gue musik isan balik. Ya, gue tak isi musik isan gue. Ini musik apa? Gedruk toh. Neng gue ini gue paketan pora. Ya, gue apa kok musik orang gue paketan. Hari ini orang gue paketan gitu ya. Ini gue saya tak isi-isi. Masa aku tuku larang-larang ora entuk bonus paketan. Lek. Heh, entuk bonus paketan no. Engko njaluk pake, dites sak titipke pake. Engko sing gitu nganu. Iki wis bisa isi mau kuwi. Lah drop. Entuk ndeleleng lek ya. Ndeleleng mana? Wah, sangar to. Wah, iki wetengan. Wah, dadi sultan kuwi. Sia-sia aku tuku iki. Heeh. Wis lek, kok ojo sore, ojo lali nek pedok kanca-kancane, dokon tuku nang kene apik-apik barange yo. Iki garansine seumur hidup wis, seumur hidup. Tenan lho nek bodol aku rene lho. Iya, nek bodol rene tak pakune engko. Wis nek tak bali sik. Yo yo wis ngati-ati yo. Pak pamer karo kancane aku. Ojo mung bapakmu lho iki nang kene divinang nang kene yo. Ora genas. Tenan, aman. Ya wis, tenan ojo mung karo ngono. Wis lek. Yo. Amit yo. Yo, hati-hati. Loh, goblok wae. Gadek ki meneh. Uhuh.